Ngangi bayang aku sing werna-werna. Sobat. Aduh. Yai, kula wonten dawuh, aku saya inggih ngertos. Sobat. Keringetipun kados mengkaten menika. Sobat. Kok benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun kados mengkaten menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki nek Banowati omong tresna karo kowe nolak. Nolak. Muni yo. Kowe nolak ya. Muluse kaya ngono ya tak tolak. Hah? Gene ra iso wangsulan, normal mo, Karto. Aku menungso normal. Aku ndek akal budi. Lah ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni aku moh, aku wis duwe bojo. Ah, telek. Kamanungsan wae sing diitung aja sok suci. Oh, macem-macem. Ayo muni ya. Mula tak labuhi tenan, Wis tak niate pokoke. Wis ben apa-apa sepoe. Tobat. Wah sawetara wektu nggonmu mapan ana ing Taman Kadilengleng, Bagong. Aku wis kandha karo kowe to, ora sendadak duwe rasa ijigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Aja walang ati kang dadi atimu. Mula kowe sak lumrahe wae. Wong apa niki wis tak keparengake yen to Taman Kadilengleng ki darbekmu. Kene iki ya wewengkonmu. Ngastina kuwi biyen darbek ing Sinuwun Prabu Pandudewayana. Tur ta kowe tau tate lenggah ana ing negara Ngastina lah kok dadi kaya wong bingung kaya wong kaya ora sak biasane mapan ana negara Ngastina kowe Bagong. Pekewe. Mboten kepenak ati kula niku. Arep jukuk wedang dhewe rasane pekewe dingetke kalih abdi-abdi sampean. Tobat. Ora apa-apa kayandanku kabeh. Yen nganti nyendu swara karo kowe matur karo aku abdi mesti tak lereni tak pecat saka negara Ngastina. Wah nggih mesakake ilang sandang pangane. Bagong, wonten dawuh. Apa to sababe dene Banowati bareng kowe sowan ana negara Ngastina atiku seneng, atiku bombong. Atiku bungah ora tau sedih. Pendak-pendak kowe tansah nglipur karo atiku. Tobat jebul tinemune ngendikaning para sepuh mau bener. Sing jeneng wong urip bebrayan mono ora kewengku dening bondo donya. Wong tentrem, wong bungah, wong seneng kuwi ora merga bandane akeh, derajate dhuwur. Nanging nggonmu mapan ana negara Ngastina, utamane ana ing Taman Kadilengleng iki, kowe tansah nglipur aku nadyan kowe ora menehi kaya karo aku ning atiku kok krasa bungah, atiku krasa seneng Bagong. Karang iso kula nggih ngoten niku. Kula niku nek kon menehi napa-napa mboten saged. Kula niku wong sekeng, wong ora duwe, kula wong kere. Ning nek Gusti Banowati bungah merga kula nggih. Niku nggih ming mbok menawa ming kebeneran mawon. Tobat saiki kowe tak tanting gelem ora? Kowe tak tanting gelem ora? Napa? Kowe rasa mulih. Rasa mulih piye? Kowe manggon kene. Kowe lah bojoku, anak-anak kula nek mangan pripun kula wong lanang duwe kewajiban goleke sandang pangan kali anak-anak kula kali bojo kula. Tobat kowe aja kuwatir, bojomu mengko tak kirem pendak sasine tak cukupi kabeh. Anak-anakmu ya tak cukupi kabeh ning kowe rasa bali. Terus status kula teng mriki napa? Abdi. Nameng abdi wis biasa. Nameng abdi wis bendinane, nameng Panakawan niku wis pancen kula niku didadekke Panakawaning Pandhawa. Terus kula tak takon, status kula napa? Kula tak takon. Tobat aku tak crita karo kowe ya Bagong. Nggih. Kowe kena percaya kena ora? Nggih, pripun? Saploke kowe nang kene kok rasa tresna karo Prabu Duryudana kuwi suda. Piye kowe maksude? Saploke kowe nang kene tresnaku karo Prabu Duryudana kuwi suda.
Terus suwe ning suwe bareng kowe nglipur karo aku Bagong, tobat apa ya nyata apa ya ora pendak-pendak aku ki tansah mapan ning kaca gedhah. Ndak sawang-sawang marang awakku dhewe, apa ya bener sing tak rasake iki Bagong ning nen ora bener kenapa aku ngrasake rasa seneng nanging yen bener lah kok dadi kaya ngene kanan sing kudu tak lakoni. Ning upama tak tolak mesti atiku lara. Rada serius iki ketok iki. Maksude pripun? Bareng kowe nang kene rasa tresna karo Prabu Duryudana suda, mlumpuk ing rasa tresna. Aja kaget lho ya. Nggih. Aku nganu Bagong, nganu piye? Anune sapa? Tobat kowe kok kayane kok kaya kebangetan nggon pengen krungu. Angger kayane niku kaya rasane kaya nyata kaya mboten bareng aku kumpul karo kowe sawetara lah kok keklumpukaning rasa tresnaku ki malah karo kowe Bagong karo kowe Panakawan ngapusi asli ngapusi terus saniki kula duwe kaya apa Prabu Duryudana niku ratu sugih dhewe sak donya ratu derajat pangkate ora ana sing ngembari. Terus sampean srawung kalih kula, terus sampean ngondhon ngendikake nek tresnane karo Prabu Duryudana suda tresnane kalih kula niku mboten mungkin. Mboten ajeng kelakon lah. Tenan niku kula ora percaya. Upama niku dingendikake tenan napa ya kelakon. Ya tobat jroning donya iki apa sing ora kelakon? Yen Gusti keparengake kabeh mau bakal kelakon Bagong. Serius. Iya tenan. Dados sampean tresna kalih kula. Iya Bagong aku tresna karo kowe, mula kowe ora usah dadak duwe rasa sangga runggi. Aja ndodok ning ngarepku. Piye? Nglekar. Ora. Ning kowe lumrah biasane wae. Yen perlu karo aku rasa basa wong ya nyatane aku wis ngandhake tresna karo kowe kok Bagong. Jane yaning talaga. Kati langit mambang kantepas wulan. Ora sasulo saking bungah-bungahe pikirku lho. Ora sanggo pikirku mau pikirku. Lungguh nganu ngadeg kaya padha karo aku. Aduh. Iki nek kelakon tenan ora golek ndok bebek. Ngrekoso aku. Mesti aku dhewe sing gedhabikan. Arep saka ngendi iki aku? Tobat. Lah rak ngono. Nggih. Rasa basa. Nun, ora rasa basa. Ora basa piye? Kowe ndelok aku Yayi Dewi ngono. Alah, wah, gendeng ngimpi apa aku iki. Ya anu sapa? Yayi Dewi Banowati kula wonten maring adawuh Kang Mas modal teng Cremut ndasku. Kersanipun menapa? Bubuk ya lho. Lah tobat tak jujug lho. Nang kongkos ra bubar malah ra sida ngapa-ngapa aku. Wah, wis ning tenan to iki ora mung gedhekke atine Bagong. Mboten Pak Topan lho. Kula menika prameswari ngantos kula menika lenggah wonten ing ngandhap. Supados kula menika saged ngajeni dhateng menipun Kamas Bagong. Waduh, wis ora mulih ora apa-apa aku yakin. Yen bojoku modar ning omah mbok men. Anak-anakku do kaliren mbok men. Sing penting aku bahagia nang kene. Ning iki bahaya Banowati. Bahayanipun menapa? Nek nganti kawanguran Prabu Duryudana grewekan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Nyibaratipun menipun panjenengan badhe dipun pejahi, kula nderek dipun pejahi. Menawi panjenengan badhe dipun tuntung saking negari Astina, kula nderek kesah. Menawi panjenengan dipun kunjara, kula ya kudu dikunjara. Tegese panjenengan mukti kula ya mukti, panjenengan sengsara kula ya sengsara, panjenengan pejah kula ya mati. Ini jenenge cinta abadi.
Inggih, mila mekaten. Mila ing saking menika panjenengan sampun ajrih menawi ngantos sakmangke wonten sinten kemawon iki lebet wonten teman kadilengleng. Kang Mas Bagong sampun kuwatos kula nyembadhe ngayomi dhateng Kang Mas Bagong. Asli inggih saestu. Rikat lampahing rata tanpa antara prating sukune ngarga kang tuminga boten pantara dangu praptaning nalindring mandura Prabu Baladewa ing mlebet lenging taman kadilengleng kaget njula kepati Sang Dyayu Dewi Banowati wau. Sri Baladewa Narpati Dwinares ora Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi wah panus maning jajalan akskertaning baune iblis lanat. Wah, lah kok bener ucape umban matur Sang Kyai Prabu Duryudana. Yen to Yayi Ratu Banowati ndelikke menungso. Lah kok dadi bar aku tekan kene ora paling iki Bagong iki. Wah, konangan Satpol PP. Piye, Dik? Tanggung jawabmu kok Prabu kan bukti kula konco. Yo. Kula tampi Yayi Ratu. Ngaturaken ngaget raos semana kula dening penyahipun Koko Prabu rawuh wonten ing Taman Kadilengleng. Monggo mboten tali wering saderengipun marang kula badhe cumadung dawuh badhe wonten menapa Yayi Ratu? Wonten dawuh. Kula badhe nyuwun keterangan ingkang gumathok. Ngengingi babagan perkawis menika mboten namung mbebangeri dhateng asmanipun Yayi Prabu Duryudana. Nanging mbebecer dhateng sastra wirang ingkang badhe disandang dening negari Ngastina. Niatipun Yayi Ratu menika menapa? Inggih. Mboten menapa-menapa kok Prabu mboten menapa-menapa. Lah kok panjenenganipun wonten mriki Bagong menika mapan wonten Taman Kadilengleng. Monggo sampun wonten emban iki matur dhateng Sang Kyai Prabu Duryudana menawi panjenenganipun Yayi Ratu Banowati menika nyingetaken sawijining priya. Sareng kula titik wonten ing Taman Kadilengleng. Mboten pangling menika Bagong. Inggih, mila mekaten Bagong. Nun. Ngopo kowe nang kene? Marani yangku. Aja cumetan. Aja sapenake dhewe. Iki Prameswari, pun ngerti wong kula mriki ya ora karep kula dhewe diceluk kalih Ndara Banowati kok. Kula teng mriki niku nganti bingung. Malah niki mau sampeyan nek ngerti malah saya kaget. Saya kaget piye? Dewi Banowati mengungkapkan cintanya kepada saya. Lho, estu kula mboten gawe kawau mau upama wah ya HP-ku entek baterene. Arep tak rekam mau nek nganu supaya ana buktine kok. Yayi Ratu, kula wonten maring adawuh. Menapa panjenengan tidak akan menika mbebangri dhateng asmanipun ingkang Raka. Asmanipun Yayi Prabu Duryudana. Kula nyuwun pangapunten, lho kok suta kemawon kok sakmenika sampun mboten tresna lan Prabu Duryudana. Lho, inggih saestu. Ternyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Tresna menika mboten saged dipun jiat. Tresna menika uriping jiwa ingkang suci mrentra saking lebeting sanubari peparingipun Gusti Mahanasa. Kula nuwun sewu Koko Prabu menawi panjenengan sakmangke badhe dukani dhateng pun Bagong kepeksa kula nyembetengi dhateng pun Bagong. Sinten kemawon niki badhe gendhak sikil kaliyan Bagong. Mangke menawi Bagong sakit kula badhe nyakiti awak kula piyambak. Menawi ngantos Bagong menika pecah, kula badhe nglampos diri. Walah dalah karepe dhewe. Cetha yen to Prameswari Ngastina kuwi jeneng putri ingkang lobok kembene kendho tabiye.
ora pantes karo patuladaning para kawula sanegara ing Ngastina. Ing atase Prameswari kok ramban-ramban tresna karo wujuding kere getibal 17 sing jeneng Bagong. Yai Ratu, wis ora ana gunane aku gunake tanceping tata krama marang Yai Ratu Banowati. Nyatane wis wegah nama marang nampik pitutur becik. Ngorek-orek marang pasuryaning Yai Prabu Duryudana, ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Bagong, kowe ora minggat saka negara Ngastina. Wah, glandang nenggala leganing atiku. Nek kowe arep gendak sikara karo Dewi Banowati, iku padha karo kowe natoni atiku, Bol. Bol piye? Jenengmu apa? Baladewa. Ah tundang bol kok ora gelem. Nah tobat ngremenaken Kamas panjenengan wantun kaliyan Koko Prabu Baladewa. Santai wae. Santai. Tresna kuwi abot, Dik. Tresna kuwi abot. Sapa sing ganggu gawe karo kowe? Aja kok menungso dewa muda tak tandangane. Matur sembah nuwun. Ha, santai ya. Inggih. Memburi kono. Inggih ngesnaken dawuh. Ditebahi. Inggih. Engko aku bar perang langsung sare ya. Inggih ngesnaken dawuh. Kowe adus sisan. Nun adus sisan. Inggih ngesnaken dawuh. Saiki arepmu piye, Mas? Lho. Wani karo Baladewa sing tak wedeni amamu. Kae garwane Kyai Prabu Duryudana. Dewi Banowati wis ora seneng. Wong ki nek bebrayan landhesane wis ora tresna, ora bakal iso apik kedadeane. Ah, Banowati seneng karo Bagong. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadyan mung sak Bagong mbok menawa dina iki Bagong entuk rahmating Hyang Mahanasa, entuk katresnaning Banowati. Picak po aku disenengi wong wedok kaya ngono kok ora tak tampa. Lho, ning kowe wis duwe bojo, ah pegat. Apa ora masalah. Bojo jak omong gagap-gagap kok. Diopeni nggo ngapa? Wis blanja Bu, durung. Mangkel aku. Biyen ki lancar bareng wis anak-anak kok gagap-gagap. Wis ngilimet durung Bu. Wis ning meletes. Ngarmuni penake bebebebebebe. Ora tekan-tekan. Wah, glereni anak wak titipke panti asuhan. Rampung dhaup karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana ngerti aku dhaup karo Dewi Banowati sok. Kena serangan jantung. Mlebu ICU, gawe napas buatan, ora ketututan, mati. Aku dadi ratu nang negara Ngastina. Wah, dapurmu kuwi. Lho. Malah ngecelo Baladewa. Asale nguneke dapur tuwa aku karo kowe kok dapur-dapurke. Bagong, Nun. Kowe wani karo aku. Nun sawu nek pisan niku lek paksa wani niki perkara cewek. Niku perkara angel golek-golekane. Nek perkara dhuwit ora masalah. Nek perkara lemah ora masalah. Perkara apa-apa ora masalah. Nek perkara wong wedon iki sedumuk bathuk senyari bumi. Kula rung tau ndumuk bathuke Banowati. Kula nek nganti sampeyan ajeng mepalangi karepe Bagong rawe rantas malang putung wela metu jaba ayo maneman. Ayune kaya ngono etokke njaba. Terus meng apa? Padha wae mengan. Padake wah palus mari jajalanan ora minggat kroya Kurawa, ora minggat gegulung dereng aku Baladewa.
Kelapa kepranggul mungging ngayuda Kebapak nyobawat nyobentar bawat nyobentar oh wah kaget aku bareng Kanjeng Koko Prabu Mandura paring dawuh karo Sata Kurawa yen to sing nyolong Banowati Kakang Bayu Banowati wujude Panakawan sing aran Bagong dasar para nyata Kartomarma iya lho ora basa karo aku lho calon adi kowe lho adi piye adi IP piye IP-mu pira hah 3,5 nyandak ora iki malah aku bingung ngomongan karo kowe bingung aku nek omong dhewe bingung kok arep apa kowe rantak-rantak laku ning para Sata Kurawa nyekel Bagong kowe aku penjahat kok aku pesakitan apa ya? Kok arep dicekel? Salahku nggon apa? Luputku nggon apa? Kowe wani tresnani Kakang Mbok Ayu Banowati. Sing ngomong tresna ora aku sik. Ning mbakyumu Banowati. Ngomong tresna karo aku. Kowe kok nampa? Kowe rasa selak, kowe aja munafik. Upama kowe tak takoni saiki, nek Banowati omong tresna karo kowe, kowe nolak. Heeh. Nolak. Muni yo. Kowe nolak ya. Muluse kaya ngono ya kok tolak. Hah? Gene ra iso wangsulan, normal mo, Karto. Aku menungso normal. Aku ndek akal budi. Nek ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni, aku moh, aku wis duwe bojo. Ah, telek. Kamanungsan wae sing diitung aja sok suci. Oh, macem-macem. Ayo muni ya. Mula tak labuhi tenan, Wis tak niate pokoke. Wis ben apa-apa supaya entuk Banowati. Kowe wani nyenggol Kakang Mbok Ayu Banowati tak pecah sirahmu. Monggo mau tak senggol iki. Tok singgol napa? Apa kowe perlu ngerti? Tak kandhanono kowe mung kepengin. Pecah sirahmu, pecah genti sirahmu. Wani karo Kartomarma. Ayo. Wih, jan. Kepleset. Wah. Tutup godhong sirahmu. Tibakno, nya. Hai, hai. Wah.
dilani. Pun man boten ajeng perang lho. Lah piye? Bagong kula antem ora dirasake. Bareng gelem males jijiki man. Dilatih rai. Terus kabeh. Mungsu-menungso kok kaya mungsu kirik. Oh, lho niku man. Malah mbaung. Lah wis. Upama Kurawa ki takon mungsu Bagong kabeh mesti malah do kewirangan. Kakang Durna, pripun Pate? Sing nyolong Gusti Ayu Banowati Bagong. Terus Kurawa pripun? Kurawa ora ana sing mangga mulya. Upama kula ken maju mesti kewirangan. Nggih, mboten sah suwe-suwe. Nggih. Kula sing ajeng maju. Oh, Bagong Panakawan. Kowe kena dipringgake becik apa ora? Ora gelem tak kena pringgake becik aja nglakon dosa tiban cundha manek, ora nglakon tinjo ngakret aja buta. Durna sing maju rada abot iki. Nek ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Durna. Ayo maju kene mungsuh Bagong ora isin aja dundang. Ana kawan Bagong. Kok kaya tau weruh ta aku. Isan aku manuk paning jajanan. Pripun Kakang Durna? Mbah. Kok embuh maju dereng suwe kok wis mundur. Mancing setan kok Bagong ki. Lah pripun? Saman wis weruh e. Dereng. Oh, lah kepanjingan apa kok dadi sak ciptane dadi sak sedyane ana. Bagong malih jaran Dek Pate. Oh. Monggo pun jengking. Kula mandhegek niku pas teng riku niku. Terus dibiyak-biyak dhewe nika. Buntute dunggah-unggahke. Waduh, kelingan sing ora-ora Dek Pate. Kelingan jaman semono. Jaman semono ki lawange ketok ciute. Kula ajare. Nek ora ndodok nguyuh maneh. Pripun paman? Kurawa Panci mboten majeng sedaya. Mergi nek kula ken majeng sedaya malah ngerundhe wektu mengke mboten ajeng kelakon. Mboyong dateng Bagong. Bos, Kakang Durna majeng dipun wirang-wirangaken. Diwirang-wirangke pripun?
Bagong malih wujud jaran. Kula maju kula ya wirang. Bagong dadi napa? Dadi kirek. Patih kok ming didepi kirek. Kok ngerti makeman kula nggih nggih. Sampeyan niku patih. Panganane kaya ngono. Mula ya diwirang-wirangke Bagong kaya ngoten. Monggo kula semanggaken. Wah, latur seminggah. Kon biasa landan Wadyabala Sata Kurawa. Bagong, ora mingkes para Prabu Baladewa grethek nenggala jeblok ketemu Baladewa. Eling-eling kula Bagong. Kalika semanten titah ingkang bugal kewarisan sumurup nata Mandura Prabu Baladewa. Ngliga Kyai Nenggala murup sak obor. Ndadosaken gagating griya kula Bagong parandiring mangke jroning wani ana rasa wedi. Ing Ciptaarsa mlajar parandine kasurung tanggel jawab. Mila kinayoman dening dewane cal wujuding kula Bagong nata Mandura Prabu Baladewa. Disemanane ngrat. Gleng-gleng jagat manus maning. Manus maning apa ya? Lali anak Yaudu Baladewa. Nek aku iso dadi Baladewa. Amo Srawata Jamrata Mbanyeng Paja padha. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Nalendra Mandura. Wih lelele. Kowe wani maju nang ngarepe Prabu Baya, tak tunggu nang kene kowe Baladewa. Lho iki piye? Lho iki aku kok ya kok ngedep kaca iki piye? Kaca sapa? Lho iki sapa iki? Iki sapa ngawur? Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Ya Balarama, ya Waning Pinta, ya Wasi Jaladara, ya Anom Sucandra. Wah, setan iki. Iki setan iki. Iki suarane Bagong iki. Wis aja ngawuh gawar ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah, gugu karepe dhewe. Kowe dudu Baladewa. Baladewa. Ingsun nedeng wae lagi wae kundur marang negara Mandura karon sih karo Dewi Erawati. Wah, setan. Wah, kowe Bagong. Kowe ngino karo nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngino karo nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyek karo nata Mandura. Kowe ngilani dadane nata Mandura Prabu Baladewa. Ati kok ana petik cenakane. Ora iso kowe tiru aku ora iso kowe. Iso wae. Kowe kecepeten le omong. Anggere alon-alon ya aku iso ngrekam. Mas ora bakal mati ta mati dhisik. Wah, setan alas gugu karepe dhewe. Wah, Bagong kaya winong dening dewane. Karo sapa-sapa iso menang, karo sapa-sapa iso unggul yudane. Ya, apa ndak kira Baladewa kalah karo kowe? Yai Ngastina sampun ngantos kuwatos enggale. Wah, kowe tak kandhake juragamu mbuh dadimu kowe Bagong.
boten terimaken. Kula sampun tresna saestu kaliyan Pun Bagong Kaka Prabu panjenengan mentala mejahi dhateng Pun Bagong. Kula sampun mrapra badhe nderek pejah kula badhe nglampos diri ora Bu. Ya Ratu. Ya Ratu. Kula wonten maring adawuh, aja kuwatir. Sing gedhe pangapuramu ya Yayi Ratu. Yen Bagong wis tak tugel gulune. Batobat. Kula mboten saged gesang menawi mboten kaliyan Bagong kok Prabu. Kuwi tenan. Inggih saestu. Lihatlah. Tobat, Kyai kok senengane gawe kuwatir lho. Ini kuwatir iki tak citi kabeh kowe. Gumun aku ing atase wis kuwatir panjenengan tak kira nek sedo apa piye. Lah kok panjenengan iso dadi Baladewa? Iso. Tobat gumun tak citi. Radarono. Tobat mau mengko. Tenan. Mengko tenan lho iya. Aduh, tangannya mana tangannya? Menika. Wanine menggon tangan kowe. Wanine menggon tanganku. Aku nek ngambung kowe iso ilang ndasmu. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Langsung slup langsung ilang. Mangke piye kula ilangke lho. Tenan. Wah, senengane iki mbok beda rasa lho. Nanti bayang aku sing werna-werna. Sobat. Aduh. Yai, kula wonten dawuh, aku saya inggih kula ngertos. Sobat. Keringetipun ana kados mengkaten menika. Sobat. Mbok benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun kados mengkaten menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki apa wujude ditresnani. Tobat inggih. Kula lapi. Tobat piye? Iki lho nggon cengel barang. Piye cengele kaya cengele abis. Cengel kok kelawu. Mbok sesuk perawatan. Tak kosokane. Ya tak karang ya kepanasan. Omahku kan wetan. Aku nek mangkat nyambut gawe srengenge saka wetan cengel kepanasan. Engko nek mulih srengenge nang kulon cengel kepanasan. Wong sing kenceng kene tok. Inggih. Monggo kula dhekaken mancing wonten. Palereman ngaso sawetawis Lurah Bagong. Ayo, asli lho iki. Inggih saken dawuh.
busa uyun damar sewu kencar-kencar nganti kaya wanci ratri lan prabeda kaya wanci rina Prayoga negari Ngamarta ya ing Indraprastha jabak nganti kaya tarulata ingkang tuwa ana ing imbanging arga sangganing para Pandhawa miwah sangganing para Nayaka para Punggawa mbegambar mlabar yaya samudra datan tebi wis keparang lenggah Damparnata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan Kantunata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Sumawana panenggaking Pandhawa satring Jodipati ya nunggul pawan Raden Haryawerkudara jumeneng angger gancang yayah lintang Bima Sekti Hanuwaktu ing naga jinajaran pasebaning panengah Pandhawa mabukuh Susilastawa tumungkul ngati kaya muka konjeming Bantawa ing pepungkuraning nata ing Ngamarta nenggih wragiling Pandhawa satriya kembar kemanikan Raden Nakula Sadewa ya Raden Pintet Kangsen dalandine katingal tidhem jinem kanana ingkang samyanya bawa kaperbawan wingit wimbaning Sang Katon katingal rengu pasuryaning nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma parandene dupi mulat rawuhipun ingkang raka ing Ndrawati dadi persasak pelu mampang wanci pula kepapak obor sastra biar padhang trawangan ana sigra murwani pangandikan riris alon wijiling Sanata Prabu Puntadewa ing ndereng kababaring lisan
Rama dewaning sun Koko Prabu persasat kadidine ngentosi sileming malwa gabus kumambanging Sila Kresna parandene sak mangke paduka sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta kadidhe lumamping wanci pula kepapak obor sastra biar padang trawangan Koko Prabu sawetawis lenggah kula ngaturaken pambagya pana krami sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawaka. Yai. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka Indrawati. Asung pambagenipun Yai sampun kula tampi karya bombong raos ing manah kula. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawaningipun Kakang kunjung sapaduka Yai Prabu. Kula pundi cundaka panglingga murda. Amawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Kresna hakanggu aku ngaturake basa aku katura Dimas katengipun Kakang Werkudara ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Arjuna ndak tampa siap diatur bekti kalawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana kula tundingga jimat paripin dadyaning kasantosan Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya kembar. Ndak tampa pangestu Tampanana kembar. Iya kula pun dinggo jimat. Nggih, kula pun dinggo jimat aripe Koko Prabu. Yai. Sumangka sawanipun ing Raka Indrawati mituhu dhateng nawala ingkang sampun kula tampi bilih ri kelenggan sak mangke ingkang Raka tinimbalan sowan Montergari Ngamarta. Mengko suraos kados pundi? Mugi parang hamba barana ingkang dhateng Raka Indrawati Yai. Koko Prabu mboten badhe ngrembak perkawis negari Ngamarta. Miwah kanalindranipun ingkang rayi pun punta babar pisan mboten. Namung nyandadosaken sengkel raos ing manah kula kodheng sutaning manahipun ingkang rayi. Krana tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara nadyan dereng wonten aturipun Kyai Semar. Ingkang katur dhateng ingkang rayi Ngamarta nanging krana saking raosanipun para kawula saengga sampun dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Puntadewa bilih Panakawan ing Ngamarta inggih menika pun Bagong Koko Prabu dinten sak mangke nandhang sakit utawi nandhang raga ngemuti bilih Pandhawa menika tansah ginala wentah dening para Panakawan malah saking pangraos kula tanpa pamomonging Kyai Semar saat majanipun kula kinten Pandhawa mboten saged mukti ngawibawa Nyakrawati kados dinten sak mangke menika. Mila duh nyana cerak nyana sami mestani menawi kula supe dhateng kawontenanipun Panakawan kuwatos sing manah kula adeging para Pandhawa cinacap dening para kawula sinengguh satunggiling bendara ingkang supe dhateng kawontenanipun abdinipun inggih menika Panakawan. Mila Koko Prabu
Kawontenan kados mekaten menika kula namung jumurung dhederek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu menapa ing kedah kula tindakaken jagat waisaning Bathara Wayang para jagat. Yayi syukur. Menawi paduka Yayi tasih emut dhateng labananipun para Panakawan. Ing mekaten Pandhawa tansah ambungi tegesipun nadyan sampun ngrengkuh kamukten derajat pangkat ingkang semanten menika kala wau parandiri boten supe dhateng menapa ing dados labetanipun para Panakawan. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mula Werkudara, nggih. Gandeng Yayi Darma Kusuma wis paring dawuh kaya mengkono. Alapa tenta pun ngakang lawan Siadi apa dene Janaka. Luwih-luwih Yayi Prabu Punta kersa tedhak marang Karang Kadempel tilik marang kananing Si Bagong ingkang kondange sarta pawarta ing sumebar. Bagong nandhang lara. Saora-orane tilik marang kananing Si Bagong syukur bage bisa dadi sarana waluyaning Panakawan Bagong Bratasena. Bremara remangus wiyung ngambrang kati karunaning kaswase yaning marga memalat kung dosang gondo astrat mojo dereng ngantos paripasa mimbal wacana kasaru ing mlajar-mlajaran kinata Mandura Prabu Baladewa karya kagiat sangya para Pandhawa. Pandyabala Pandhawa mbiya gumulung nangung siring sata Kurawa Kambahung Kesra katiti merut layut sagung praratu Koko Prabu ndadosaken kagiat sotaning manah rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepepoyan. Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku gawe kaget. Napa bule kakangku? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh ingkang kados mekaten? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadawadana. Anggen kula sowan mongko tanpa cecala ingkang saderengipun. Karana sumengkaning raos ing tan bangkit pinambeng daya-daya saged pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa badhe ngaturaken lelampahan ingkang bebangeri wonten negari Ngastina. Kenging menapa paduka paring dawuh ing mekaten? Koko Prabu wonten menapa? Kenging menapa paduka paring dawuh ing mekaten? Kresna kula wonten paring adhawuh. Werkudara, nggih. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Cetha nadyan ngumandhangi para Pandhawa ki tresna asih kawan panakawane. Nanging tresna asih para Pandhawa marang Panakawan mau digunakake kalodhangane dening para Panakawan. Ingkang gawe wirang marang Ratu Ngastina, gawe wirang marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu paduka paring dawuh menapa? Menapa wonten lampahan ingkang magepokan kaliyan para Panakawan teka mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi, kula wonten paring dawuh. Ngastina geger amargi sedaya para kawula ngraosi dhateng lambanipun kadang kula Yayi Ratu Banawati. Yayi Ratu Banawati sak mangke nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing Taman Kadilengleng.
Sareng ingkang raka nanjaken sinten ingkang dipun singetaken dening Ratu Banowati. Mboten kanthi kanyono-nyono punakawaning Pandhawa inggih menika Bagong ingkang gebang kelawan nak Prameswari negari Ngastina. Koko Prabu. Nggih. Menapa ing paduka ngendikaken menika menapa sampun wonten bukti tuwin dasaripun Kresna? Aku sadu arep dhewe karo Bagong. Malah Bagong mirah-mirahke karo pun Kakang. Nganti pun Kakang disuraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wah, ora nyono. Kabare gering. Kabare lara malah tekan negara Ngastina. Lah dalam Werkudara, aja kesusu lho. Munggo mundhak ke seluruh dalan sing kleru. Aku ngerti pambeganing Bagong si Adi ya wis apal marang pambeganing Punakawan. Yo. Ning Janaka sing ora sranta. Tumuli klepat ninggal negara Ngamarta. Merga pun Kakang ngerti apa to sababe Janaka nganti kaya ngono kahanane merga Koko Prabu paring dawuh yen to Bagong gebang kelawan Prameswari ing Astina Yai Ratu Banowati. Yai, kasih kecak lenggah ing lakon prayogi kula badhe anungka pelajaripun kadang kula panengah. Koko Prabu kula titip juwananing kadang kula pun sanapa. Arjuna lungen maring adawuh ya bener aku Ramaido kaya ngapa to kebrongoting rasamu tumuli tanpa pamit kowe ninggal parapatan negara ing Ngamarta klepat kowe arep nendi ngumpadi dhateng Bagong mirang-mirangaken pakartinipun Bagong menika mboten namung orek-orek dhateng pasuryanipun Bendoro ing mboten badhe ical slaminipun gesang nanging ugi sampun nyamah dhateng asmanipun Koko Prabu Duryudana ing atase derajate Bagong teka wantun gebang dhateng Kakang Mbok Ayu Banowati menawi Bagong boten emut Purwodaksina paripaksa kula sampun boten badhe suka pangapunten dhateng pun Punakawan Bagong satemasak mangke kula badhe negakaken Bagong badhe kula pejahi larak tenan to kosek to aja nganti kesusu ya Janaka petungan nganggo narar sing ganep. Ndak kira si Adi wis apal marang pambeganing Punakawan. Apa ya kelakon ing atase Bagong? Kuwi kok ngebang Yai Ratu Banowati kira tuwuh tandha pitakon to? Ya bener apa ora? Nadan ingkang paring pangandikan mau Koko Prabu Mandura nanging kosek to Janaka, Koko Prabu Mandura ku ya menungso ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Nggih. Lah yen nganti sisip ngendikaning Koko Prabu nek nganti wis kelakon mateni karo Bagong apa kowe ora bakal kelangan? Nggih. Saiki ngene. Kowe ora usah jumujuk marang negara Ngastina kepareng paduka. Bagong tilik ana ning Karang Kadempel. Yen pancen Bagong ora ana teges Bagong pancen dadi maling ana ing negara Ngastina. Nanging Bagong ana mengko takonana sing apik-apik. Karepe piye niate apa? Mengko yen Bagong wis ngandhakake timbangan ing kanthi permati. Bener lan orane Bagong mau yen pancen luput pinatrapan denda sak bobot lawan keluputane. Elinga Janaka, Ngamarta kuwi duwe pradata adil, duwe pradata hukum ingkang wajib dilakoni dening saben kawula negara Ngamarta nadyan kuwi satriya. Mekaten Koko Prabu. Sabar, aja nganti kesluru. Inggih, ngestaken ayo. Tak kanthi menyang Karang Kadempel. Yen pancen Bagong iku iso ngandhakake lan apa kang dilakoni Bagong mau pancen kanggo bebener aja mbok dukani lho Janaka. Mboten Koko Prabu ngestaken dawuh.